Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, jadi ini aku lagi mulai, lah oleh kiriman paket. Jadi oleh kiriman paket, ini kurirnya WA. Kita unboxing paket dari apa tadi Bu? Alah, ini tokone sing ngirim. Sing ngirim ngono. Sing ngirim Mas Anwar. Mas Anwar untuk Mbak Teresia. Matur sembah nuwun untuk susu. Isu-isu nyapa isu-isu. Sesuk nyapa? Tangi turu sesuk. Lah iya, iso kok nyapa ya kene. Mbaknya. Kalian. Jadi aku di WA Mas Anwar, jaluk ukurannya sepatune Mbak Otit. Iya. Iki alhamdulillah Mas Anwar, paketnya sampun dugi. Tapi iki ki mbuka ki. Paketnya wis dibuka. Iya ki kayak guntingan. Iya. Ya toh, Kak? Ya terus disuwek. Ya iki paketnya cek di unboxing paketnya, Bos. Matur suwun kanggo anu Mas Anwar kabar pokoke. Anu lho, dipno rono. Om Anwar. Jon, anune dipno rono. Ada putih lho. Ya, Pak? Sing putih lho dipno rono. Kita kok kurang kamen apa ya? Nah. Ini enak toh. Kurang ngumpul, ati pirane iki? Kurang ngumpul. Kurang ngumpul. Unboxing. Ya. Bayo. Gede ngono ade. Merek tok wis meguni. Mereknya apa ki mereknya? Alah lah bisa maca lho. Elia. Alijan. Elia piye? Elira. Elira. Kok Elia lho. Nah, lagi iki macane apa? Iya 00. Kosong. Masyaallah. Iki arep apa tatit wae Dek? Sepatu iki. Wis sepatu kanggo anu. Kon milih to kan, Kon gawe milih. anu. Kirimi gambar. Yo. Tapi regane lho kamedeni wong. Medeni wong. Aku ora wani ndelok regane kan. Aku wani delok rego. Iki arek bar Soalnya kote. gak tahu waktu itu tak sebelah dari. Elira. Tapi anu ya, apa wi sesuai ya, sesuai ya. Sesuai. Jajal nih, jajal. Ngadeg. Ya, Yang ngadeg. Matur suwun Mas Anwar. Pokoknya berkah barokah lancar rezekinya. Amin. Kendoni sik taline. Indonesia, Indonesia. kayak sepatunya penyanyi. Dhuwur tapi atit malah sak tower to. Arep tanggapan. Tanggapan ning ndi? Halus karo kowe halus patuhe. Kowe lho raro ceritane. Ceritane apa? Ceritane wi lho. Yang Apa wi? Sumpah demi Allah ki gak eneng rekayasa gak apa. Iki lho bocah tekon. Piye? Kan denane pas acara manan gitu. Iya. Pino. Wi ora maksudnya ora ning kamera ora apa, kuwi nek ngomong ning aku. Bu. Kan digawe pas manan ki kan oleh duit kang di Jogja. Cah cilik-cilik iki pokoke kabeh wi terus. Lah iki Ibu pas Iya, Pak. Walah. Malah tower Lawan melamu kuwi lho. Pilihanmu dhewe. Lah dhuwur malah Ya apa ya organe kayak mundak dhuwur neh to. Ewi karo bumu dhuwur kuwe to. Aja digo kabeh. Yo kabeh medun. Kabeh. Medun jajal didu, dhuwur ndi? Wong telu medun jejer. Ah, matur suwun Mas Anwar. Yo ora to. Otit ra nggo sepatu, nggo sandal wis imbang karo bane kok. Mitras. Nangkep loro lho dramaane iki, kene iki. Yo. Kuwi iki. Lah kuwi. Ya model baru. Pas sesek mana? Durung dikendoni kok taline. Iki kayak Tower. sinden bekeng ya. Apa? Kayak artis Kuwi tinggo anu wi, jogging. Lari ngono lho. jogging keduren apa? sepatu larang. Sepatu olahraga wi, Jon. Masa gak keduren? Delok. Teklo ngono ta sikilmu? Menak, Bro? Abot enteng? Lah wong ora tau tuku sepatu berenang. Yo lho. Jal, karo Pak Amun.
Du ndi? Weh, weh. Ewa tapi mlaku. Aku ngene mlaku. Jalan-jalan. Lha padha lho karepane. Dua rotit toh. Ya jalan no. Rak dua rotit. Iya toh. Padha ae. Tapi setengah meter lho gak dhuwure. Ya. Sepatune tok. Ora tak bareng ta oleh ku cerita. Piye ndang cerita sik. Iki ya pok atet kuwi pokoke oleh cerita pakane lho ora ro. Ya. Kan dikai duit Mbak Jogja. Ini Jogja. Nah, terus kono wi ngomong sesuai ngono, Bu. Apa wi duitku anu ya, sampean tambahi ya. Aku tuh pengen tuku sepatu olahraga. Terus tak semayani. Aku lagi cerita gitu nangis kok nyapa terus enak wong ngirimi ngono lho. Aku ki gak percaya kuwi ngono lho. Kan Iya. Kan Mas Anwar gak apa iki? enek pokoke Gak nyangka. gak aku sing gak nyangka. Soalnya waktu itu ya bener-bener pengen sepatu ngono lho. Iya. Kan ngene ngomong ngene, Bu, duitku anu ngene Bude Jogja tambahi ya. Gue tuku sepatu. Aku pengen sepatu olahraga. Lha iki lho sepatune olahraga wi wis gak sedeng. Ki kok gak maksudnya aku ya gak ngono ya gak ngira ngono lho. Gak ngipi ya. Ya ora ngipi, ya ora berharap apa-apa soalnya kan rene wong sing tak ceritani. Kowe lho lagi iki tak ceritani. Ya aku lagi iki lah. Soalnya ki Aku kira apa? aku iki ngenek-ngenekno acara ora. Sumpah demi Allah, atet kuwi muni ngene. Bu tambahi ya duwike kanggo Bude Jogja, kanggo tumbas sepatu olahraga. Terus iya lah tapi ya somben setotit saiki iki sing penting nandur jagung. Kan awake dhewe nandur jagung kan modalnya ya ora saiki Iya, ya. bener. Nek saiki dina-dina ngene iki nek tuku sepatu gaya terus yo cek Kepetel. pikir ngono lho, sing penting kan cek kena dinggo sepatu liya-liya wi cek kena dinggo tak Tapi- semayani. Pernah hati kuwi Rap- njaluk kuwi dadak kan, Nek? Dadak. Dadak. Misal dia sepatu gak sedeng ngono ya. Heeh. Kuwi gandang ngomong sak urung-urunge, pas sepatu ki gak sedeng. Nah terus Kono kan dadak. cek tak semayani yo gak yo somben tapi ben bar nandur jagung sik. Sing penting nandur jagung sik iki. Sepatu yo engko tak tambahi. Lah nek saiki jelek tambah ki gak duwe to. Yo duwe tapi kan yo nggo nandur wingke lho, nggo nandur jagung modale akeh. Lah kok lek pirang dino lah kok pakane kluting oleh kabar anake arep ditekokno sepatu lho ya aku yang nangis gro-gro. Nyapa kok di saat kono pengen sepatu kuwi lho kok Enek wong. enek wong nukono tapi wi gak enek wong ngerti Gak nek ngerti. bocah ki pengen sepatu. Ya kok ora men gak ngomong pakmu ah. Nek kowe Ora- pengen sepatu. Ora pernah ngomong aku. Gak pernah, kowe pengen apa gak pernah ngomong. Ngomong kuwi dadak. Misal kono kuwi pengen non dadak. Terus Kowe aku senengane dikabari ate tak ditukano sepatu Mas Anwar. Lho aku iki melenggang ya Allah. Lah wong anakku lho pengen sepatu kok ya enek wong nukokno sepatu kok ya pas meneng ngono lho. Aku Iya. mikirku kok ya pas men ngono lho piye ngono lho. Aku iki Kan aku di, makane cek tak semayani ngono. Kan aku- pikir-pikir aku kan dikirimi gambar. Ya. Dikirimi gambar iki karo Mas Anwar. Lah tak kira ki apa kuwi? Gambar tok kuwi aku kan delok ning produke Shopee. Lah, tak delok ngisore neh kan WA-ne kan wis akeh kok. Ya. Tak scroll munggah lho. Kok anu anak itu kan milih sepatu senengane sing ndi lho. padahal gak aneh ngomongan apa-apa. Aku ya lagi ngomongin kowe ya lagi iki to. Heeh. Kok nyapa kok pas men ngono lho aku iki. Ya Allah. Jadi kuwi. Rezekine anakku kok citek men di saat kono pengen aku go iso nukokno kan Enek sing kok ya nukokno. Kayak Mas Anwar matur suwun kanggo Mas Anwar. kaya matur suwun kabar kamu. Aku nek ya nangis lah barang lagi ndek apa to aku ngomong, ndek apa ngedit. Pokoknya pas bar makan-makan ya terus oleh sangu kanggo Bude Jogja kan nambahi Gak isuke. Iya, maksudnya 2 hari bar ya ora makan. to. Suwi ya. Maksudnya nek ya ki maksudnya nek pas makan-makan kan suwi ya awake dhewe. Oke. Pokoknya bar makan-makan nih, pokoknya bar tes ke lo. Iya, Pak. Aku malah ngerti kuwi malah kayak iki nek dhek iki pengen sepatu. Aku terus gak ngomong barang, pokoknya mubat mapit ning baon wae terus awak dhewe iki nandur yo. Padahal wong baonan. Iya maksud dhewe kan
nek gubukane sepatu cek nek dinggo kan aku iya wis bensin kok tak serengane sik iki nek bakal sak iki tak ngirim kono. Ternyata ada orang baik. Kalian nek nukano Budi Jogja kan sepatu kanggo anu apa wi gak olahraga. Gak olahraga. Kanggo sekolah. Ya Aku sing lu kemarin ngukokno lho Kak. SMP ki lah aku lu ngukokno. SMP iki urung nukokno. Aku lu ngukokno sepatu. Urung nukokno sepatu sing kemarin ditumbasno Mbak Jogja. Lah iki olahraga ditumbasno Mas Anwar. Terima kasih Om Anwar. Om Anwar, semoga sehat selalu, berkah barokah, lancar rezekinya. Amin. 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 Tapi deh, Jenra nyontor ra ngero aku. seneng ya. Tapi mulai-mulai dhewe kan dikirimi produknya. Ya. Dikirimi sing warna piye, model njaluk piye, kon milih. Dia milih iki. Dia milih iki. Nah iki lho kargane lu langit kowe lho nggon artu kuwi pikir Eman. pikir aku lho eman. Duit eman. Tapi ya iman to tepan. Iya ta. Ya. Ate ti ra pernah tak tukono sing rego larang Ya kuwi paling larang tak tukokno pokoknya 100 100 lawe. 100 lawe wis 100 lawe, wis paling kok larang. larang. Paling larang 100 lawe tak tukokno 100 lawe. Kowe 100 lawe. Ah 30 pelarang kok satu. Tapi nyatane Tapi aku nggo kan nek metu tok to. Lawe apa kuwi kan awet ngono lho. Kono kuwi awet. Iya. Iki kok Kok aku ndelok ini regane. rezeki kan awak dhewe kan gak ngerti. Kan sing ngecat Lombok sing Mm-mm. Aku kan ngatur. aku juga ngomong sapa-sapa lho iki kan arep Tenang. ngomong kuwi. Aku selama outit SMP uga pernah pernah numbas nih urung alat pernah. sekolah apa kuwi. Alat sekolah dhewe kuwi apa kuwi sangu, misal pengen apa kuwi sangu kuwi Diceleng. dicalangi terus. Bendina ki paket. Mbok ning kono kuwi mate kowe mangan apa ora to nek sekolah iki? Mangan ya. Lha apa sangumu kok ijik terus? Sangu 15.000 lho sik tuku. Ijik terus gak sangu ki. Terus kok ora lek pesen paket. Roro teko sore. Paket. HP ku terus wi, soalnya kan nggih nggonanku nggih sopiku. Makanya aku terus desa Mas Anwar iki kirim neh. Piye? Ngirim apa kuwi? Kang. Piye kan? Sampai Bojonegoro insyaallah nanti datang paketnya. Ya aku Aku wis piye wis aku wis nangis. Apa tenan anakku tukono sepatu. Aku ki ngono mikir kuwi. Nah terus sing dijaluk atut kuwi ndang regane semono aku. Oke tenang. Apa ki modelnya ki ngene sakmono kabeh sepatu. Terus WA-ne Mas Anwar aku sing balesi kan kono wis balesi nembang. sing balesi Mbak Sita wis. Soalnya aku wis mbah. Aku gak buka HP. Time melek langsung ngombe kopi nyangkong cedhuk budal. Iya, kandel HP. Jadi ya alhamdulillah Mbak. Nah, aku tah sak waktu ini SMP ini seragam ditumbasno budine Budi Jogja. Ya. Seragam, alat tulis, sepatu langsung ditumbasne karo budine. Iki duwe duwe penginan nih sepatu olahraga. Iki wis ditumbasno karo Mas Anwar. Matur suwun Mas Anwar. Oke, wis pira ta, Kak? 13. 26. Unboxing paket dari Mas Anwar, kiriman sepatu buat Mbak Teresia. Ya. Mbak Otit. Oke, jadi ngono, aku gak bisa balas apa-apa, bisa aku baris dulu. Tak tunggu semoga Mas Anwar sehat terus, lancar rezekinya, panjang umur. Amin. Baik dimudahkan segala urusannya. Amin. Udah bos, kontenku sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi